Matur nuwun. Wekdal ingkang kaparingaken dumateng kula saking nanipun Bapa pinangka Pandhawara. Ing mriki sadèrèngipun kula tansah nyuwun pangapunten langkung rumiyin. Awit kula cumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ing mriki kula minangka atur saking panjenenganipun Ibu Suripmi ing sudung saking Dukuh Kedungmasan Desa Kisnayasa Kecamatan Ngemplak ugi. Sadèrèngipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasul. Amma ba'du. Ing mriki sadèrèngipun kula tansah ngaturaken salam sholawat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit panjenenganipun pinangka tuntuning kiblating panembah umatipun ingkang ngrasuk wonten ing agami Islam. Dumateng para sesepuh, aji sepuh menapa dene ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng para pangembating praja ingkang tansah dados song-song agung para kawula dasih. Ing mriki sadèrèngipun kula tansah ngaturaken agunging panuwun dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kula sak kulawarga ingkang saking Dukuh Kedungmasan saged marak sowan kanthi wilujeng wonten dalemipun Bapak Ahmadi napa dene sekalian Ibu Rohmatin. Awit ing ngriki kula tansah ngaturaken agunging panuwun ing dinten kasebat kula saged marak sowan kanthi wilujeng wonten ngarsa panjenengan sedaya para sesepuh aji sepuh mliginipun dumateng Bapak Ahmadi sekalian Ibu. Ing mriki kula mboten sanes inggih menika pinangka talanging atur saking Ibu Suritmi sak keluarga. Mboten sanes saking panjenenganipun surat Ibu Suripmi sak keluarga. Inggih menika ana tepi jejiban. Mbok bilih ing mriki ingkang ajatipun inggih menika putra pulunan napa dene keponakan ingkang sesirih Bagus Dika Prasetya, putra saking panjenenganipun almarhum Bapak Parjianto napa dene almarhumah Ibu Mukirah Suwargi. Kanthi menika saking keparingipun Bapak Ahmadi sekalian Ibu wonten ing dinten akad kliwon panjenenganipun kakersakaken keluarga saking panjenenganipun Ibu Suritmi dipun paringaken inggih menika marak sowan mboten sanes panjenenganipun Bapak Ahmadi ingkang badhe inggih menika angwiwaha putra putrinipun ing sakmangke ingkang sampun kajatuh krami saking inggih menika anak Dika Prasetya. Mbok bilih ijab
qabulipun sampun kelampahan rikala dinten Jumat Pon wonten ing KUA Kecamatan Ngemplak kanthi pikantuk rahmating Allah Subhanahu wa taala saha doa restunipun para penisepuh tansah boten manggih alangan satunggal punapa. Ing mriki kula minangka talanging atur saking manipu surit mikala wau ingkang sepindhah ngaturaken salam taklim dumateng panjenenganipun Bapak Ahmadi sekalian Ibu langkung-langkung pendanipun Bapak ingkang inggih menika kasepuhaken nampi atur kula sanget matur agunging panuwun. Pramila ingkang kula suwun kanthi sanget anak temanten sekalian sakmangke. Mugi-mugi tansah pikantuk donga panjenengan sedaya para sesepuh aji sepuh mangke wonten ing bebrayan agung tansah manggih karahayon kawilujengan katentreman ingkang sak lami-laminipun. Ing mriki panjenenganipun Bapak Ahmadi inggih menika netepi adat pidi ingkang tasih wonten ing dukuh gagak sifat desa gagak sifat ugi inggih menika badhe angwiwaha putra sekalian utawi inggih menika ngawontenaken Sekar Cepaka Mulya ingkang jangkep ing mriki tasih tunggal sele dados ing mriki ingkang setunggal sele inggih menika wekdal menika kawula aturaken utawi kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapa ingkang kepareng nampi atur kula sakmangke. Ing mriki mboten sanes syarat sarana mbok bilih kula aturaken mbok menawi wonten inggih menika redana kawula piyambak mboten saged mangertosi sepinten ageng alitipun kawula mboten saged ngaturaken lan ing mriki ugi wonten inggih menika sanes-sanesipun inggih menika kagem temanten estri inggih menika anak Rorayu Yuli Halimah kala wau lan ing mriki mbok bilih anggen kula matur kala wau kathah punapa benten ingkang kawontenan ingkang kawula teraken kula tansah nyuwun pangapunten ingkang ageng. Pramila ing mriki mboten sanes Bapa ingkang kepareng inggih menika nampi atur kula mbok bilih syarat sarana ingkang sampun komplit miturut adat Jawi inggih menika wonten klimah ugi ing mriki kula inggih mboten saged mangertosi kawontenanipun dados inggih kula namung matur pramila panjenenganipun Bapa kula suwun kanthi sanget nampi atur kula minangka ingkang dados atur saking panjenenganipun Ibu Suritmi kala wau inggih menika anak Mas Dika Prasetyo sakmangke ingkang jatukrami putra putrinipun Bapak Ahmadi sekalian Ibu ingkang sesirih Rorayu Yuli Halimah kala wau lan ing mriki mbok bilih wekdal dinten punika sakmangke kula sak sampunipun paripurna wonten ing pepanggihan kula kepeksa kepareng nyuwun
lumengser saking bapa ingkang keparing nampi atur kula menapa dene Bapak Ahmad sekalan ibu sak kulawarga. Kanthi menika kula sowan kula kanthi sak rombongan ingkang tanpa wilangan pramila kula tansah nyuwun agunging pangapunten saking panjenenganipun Bapa ing sak mangke. Lan ing mriki kula ingkang dados panyuwun kula utawi napa ingkang dados keparingipun Ibu Suretmi benjing wonten ing dinten Minggu Pahing utawi Akad Pahing Surya kaping 11 wulan 6 2006 likur panjenenganipun Bapak Ahmadi menapa dene Bapak ingkang minangka dados kasepuhaken kasuwun inggih menika marak nglarapaken anak temanten sekalian wonten ing Dukuh Kedungmasan Desa Kismayasa. Lan ing mriki mbok bilih sedaya ingkang kula aturaken kala kathah cewet atur kula awit kula nglenggono namung satunggaling titah ingkang kirang pangertosan awit ing mriki kula ingkang kasepuhaken pramila kula tansah nyuwun agunging pangapunten. Dumateng panjenenganipun Bapa ingkang sampun sakmangke kepareng nampi atur kula mugi-mugi kula sepindah malih ing mriki anak Dika njangkepi inggih menika wontenipun Cepaka Mulya ingkang sampun jangkep kula aturi nampi atur kula. Kanthi menika mbok bilih sedaya namung rebat cekap ingkang kados kula aturaken kala wau. Pramila ing mriki sewu-sewu lepat kula tansah nyuwun pangapunten dumateng panjenenganipun Bapa ingkang keparing nampi atur kula minangka sulih saking panjenenganipun Bapak Ahmad sekalian Ibu. Mekaten atur kula kanthi kula cekapi akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.